niku nek teng Jawa Barat mriki ya manuk ora. Ya. Kene panas mlaku. Sini cantik. Ora nggawa payung. Sandale diseret lamanane metu Surabaya geger fungsi ning Madiun Jakarta dan biru Jakarta merdeka. Dalu Mbak Manohara. Monggo Miki. Napa pun ngasta Miki ya, Mbak? Nah, Waduh, Miki dicek-cek. Alah. Selamat malam. Selamat malam. Waduh. Pripun kabaripun? Alhamdulillah baik sekali. Alah. Lagi sehat toh Mbak Manohara? Alhamdulillah sehat. Bidal saking Jawa Timur jam pinten? Niki wau jam 11. Sedasa enjing. Inci sedasa inci. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kowe kok kaya lah gemes kok Pak Igit. lah piye ta? Bocah kok iso suwe moke ngene iki lho. Ngapunten, meniki wau radi randat mriki. Sebabipun? Kula wau tasik teng nggene Mbak Pris mrika. Oh, teng dalem Mbak Inji. Pre. Oh, tak kira ning alun-alun. Mbak Pre transit wonten mriku. Inji, Inji. menika. Nggih. Kali Mas Jolang wau, Mas Jolang niki wau kok mboten wonten teng pundi? Lah kuwi ning gurimu kuwi? Ingkang pundi ta? Jo, sebelah Jo. Halo. Takut. Ah, pancal sisan ngono. Ya ayo padha lanangi. Aja. Sorry. Aku mau bar salat Isya wong loro lho ya. Nyapa? Awakmu bar. Wong asing ngimami aku kok. Jarine kowe men. Apa? Walik Apa, Mas? sing ngimami aku. Awakmu mau ku lho kok salat Isya ora ndang gage-gage ndang macak kok malah bingung. Kok iso bingung sebabe kok? Duka ki ambek malah bingung. Mas Julang ki aku nganggo rukoh apa nganggo sarong ngoten lho. Lah kene aku udah ngono lho. Lah ki nganggo rukoh motif sarong ngono Ya lho. nganggo rukah. Iya. Ora oleh wong lanang kok nganggo sarung. Lah, Nganggo rukah. Lah kudune Udah. Ngapunten Pak Igit. Nggih. Derek Gladiwano nggih kula. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Kula mriki wau sing nimbali Mas Karis kalih Mbak Pre. Oh, sponsor saking Mas Karis Mbak Pre. Alhamdulillah. Kula dongakne Mas Karis kalih Mbak Pre. Mugi-mugi usahanipun saya lancar. Amin. Rezekine melimpah sehat Jo, walafiat. wis disawer ya. Ampun sarepot-repot to, Pak. Plaris. Foto. Oh, Monggo, foto. monggo. Alah, aku tak emper-emper kok kaya kethek ya. Ya nyapa? Dibayari 50 njaluk foto. Ora kaya kethek wong kon Mas yo bar wundu yo ngrangkul awakmu ora batal kok. Ya ora batal padha lanangi. Matur suwun nggih, Pak. Plaris. Iki langsung mlebu kene, Mas. Lho. Iki lanang Jo, jebule. Lho, sing ngomong lanang sapa tak tapukane? Lah kowe muni dhewe ngono kok. Wong iki wedok ya, Mas. Ya, aku lak wedok ya, Mas. Iya wedok tapi ora iso manak. Lah aku tengono to, Mas. Lah awakmu ki nek ning petengan malah murut ngene. Lho piye? Ya yo mengucapkan untuk warga. Terima RT7. kasih warga RT 7 lho, Mas. Iki sak RT wae iso nanggap wayang lho. Andekne RT-mu ki nanggap elektron tukaran. Saiki tak penging kok. Apa? Wis ora usah nanggap aku. Ngono. Aku isin karonan Pak RT 7. Lah ngopo? Lah ya RT 7 we wayangan. Wayangan yo, Mas. Elektron tukaran. Lah wae iya, yo. elektron dijaluki tarian 100 muntir ae kok. Kene kok wayangan yo, Mas. Nggih, ndongake napa warga RT 7 Ndongakne mriki Mbak Manohara? mugi-mugi warga RT 7 RW 3 sejahtera selalu. Amin. Warganya guyub rukun, Amin. kompak selalu. Amin. RT ini empun sa diganti kersane niku mawon. Ayo. Kena nggo tambel butuh. RT ini ki aja dienggo tampil butuh. RT ini ganteng, Mas. Bagus wonge. Masa? Oh, tenan engko diunggahno bar iki. Masa ta? Awakmu mau Apa? awakmu ditakokno Mau aku nek awakku tok. Lah ndase ndi? ndasmu awakmu Ndasku loro, Mas. Ndase ngendi? sing kena tilang kae sing ndi ta?
Ndas kena tilang. Ndas kok kena tilang ki ndas apa lho? Lah ora helman kok ya. Lho, helman kabeh iki, Mas. Masa Iya. iki Nyapa? ngene iki lah. Ape tak wacana Yasin kok masuk ta ora ngono. Lah kok ora masuk ngopo? Lah piye aku ku macaku piye cah? Lah piye iso maca apa ora? Almarhum apa almarhumah apa aluminium ngono lho. Lah nek lanang nek meninggal jenenge Almarhum. nek wedok nek Almarhumah. banci. Lah iku aluminium. Mbok kira magicom. Ah, Apa menungso kok aluminium? lah apa to? Ngene lah dipangan mbek mendem yo enak kok. Aku arep mbok pangan. Yo, maksude mendem kekadangan Oh. kaya warga RT 7. Engko bar iki Pak RT nek ngono takon mendem ya, Mas. Iya. Mendem kanan Pak RT wis Mendem sayah kanan. kedek bengi wit winganane wis nyambut gawe sak wargane kompak guyub rukun. Ndane Alhamdulillah. seragam. Kula mbok jenengan golekne duda elek-elekan to Pak teng mriki. Oh RT-ne jomblo. Lho Mas, rezekiku Mas. Saiki awakmu kok pilih RT apa Sukardi? Sukardi iki sing endi? Pak Gun Sukardi. Oh Pak Gun Sukardi. Engko diunggahne ya Mas. Iso lho. Lah nek Manuhara entuk judune Pak RT ya lakon anak-anak ciduk ngono. Lho, malah api anak-anak kirik. Us. Engko nek aku tanggapan ini tak culke ben ngerayah sampean. Yo. Ya Allah bancine tekon. Oh alah kok ya. Tenan. Ya Allah amit-amit ya Bang Bayi. Banci ki ra iso meteng kok anake turut dindi ya. Iku jenenge berkembang biak. Ya. Mbak Manuhara sembah nuwun. Injih. Pidalem asli saking pundi Mbak Mano? Kula saking Medion Saradan. Saradan Medion, Injih. saradane pundi? Kula Saradane Sidorejo. Sidorejo. Injih. Iki mono MUA aja. Apa sing make up wae jenenge MUA? Muah. Muah iku apa to? Muah make up artis jenenge Muah. Ngerti ora Muah? Sesuk abangmu kok boyo ini. Engko gege abakmu dhewe jajal lambunan. Oh iya aku iki yo. Nah, ndelok tanganmu. Eh. Lah pesing ngono iki. Oh bar demok nggonmu. Aku nggonku ditemoki. Lah kari kono piye? Alah. Tegese gelungane ngono Lah, lho. iya. Iki layang pirang-pirang iso. Mbak bilih wonten pamundutan monggo dipun waos. Nggih, nggih. Saking Lek Ji Bengkel. Oh, nggih. Oh. Wis kirim rokok iki Lek Ji Bengkel. Oh, matur sembah Request nuwun. lagu Caping Gunung Aja Lamis Dino. Nah. Oh. Ugi saking Mas Budi SP Trangkilan, iki pendo menunggal grup. Nyun podang kuning Sesideman. Nah, Lalu Caping Gunung Nggih terus niki di pripun? sik iya Oh tasik wale. Oh iya. Lah niku saking Aldi Chandra Saputra. Matamu awas. Matamu dhewe kuwi. Oh, ngono wae aku di mata-matane lho, Mas. Sayang cup-cup sayang. Piye lho, Mas? Sayang awakmu mau nek pipis kok iso ning gone tanah kaplinganmu nyapa to? Lah. Cah lanang-lanang ngetutno nun sewu wae Git. Nyapa? Manuhara pun make upan lah kudu pipis ditutno cah nom-nom. Lah kok pipise ngadeg bocahe do balik wae Git. Lah kuwi ngadeg kuwi ngono mau, Mas. Iya. Tapi mbok akeh wong wis aku lungguh. Lah kok kecocok eri, Mas. Saking dawane nggonku paling. Aduh aku ya ngono. Iki saking Mas Aldi Kasnora Saputra. Putrane Bapak Abdullah Handal Budinar. Ki nyun Caping Gunung jo mergo Dik Alhamdulillah. Aldi Kasnora Saputra iki sesuk iki ulang tahun yang Ulang ke-17. Ah nggih. Wong ulang tahun ra nanggap wayange rasah dikeki. Lho iki nyawer rokok iki manamu. Lho, niku wonten tulisane ngono lho. Piye? Nyawer rokok kalih arto 1 juta lho Mas tulisane. Mosok, Ora Pak? percaya deloken. Waca so. Lho. Lah tapi duwite kok rono ya Mas. Oh lah iki apa ngisore duwite? Lha iki pira? 1 juta. 1 juta to. Heeh. Digawa jolang lho. Mbok gawa Mas. Sumpah aku ora roh duwike. Lha iki kok rono anake kok nganu tok to, rokok tok. Oh alah lambemu. Piye? Dikok tase Mbak Manuhara. Lho ngene iki ngisore tulisane Lha iki lho malah iki tulisane 75 digawa Pak Sigit lho. Gurine. Iki anggaran iki ngawur ae.
Sing mbok maca ki walike, walike. Ngawur. Tenan 75 juta. Tulisane. Selamat ulang tahun Dek Aldi. Selamat ulang tahun 17 Dek tahun Aldi. putrane Mbak Abdullah daleme ngajeng mriku. Oh nggih, matur sembah nuwun. Request terbanyak caping gunung. Oh nggih, Dijenggleng. Oh Yo, dipun jengleng nih. Dijenggleng julang. Ndang Mas, aku jembengen Mas. Gleng. Kowe iki apa kena dijembeng? Ya jajalan alon-alon menawa iso. Iya, iya. Apa nggonmu tak jembeng? Tak kandhani. Rono sithik kono kandang kebu tak kandhani. Lha iki lho Mas karo Pak RT ditukokne es teh iki lho Mas. Iya, kok tak terias teh. Ndang Ngerti nek bintang tamu nih kowe terus teko rene es teh aja. Balaku tere bakul-bakul. Nganu bakulane kok gonta-ganti to Mas. Iya. Mau le mineral. Terus iku es teh. Dia mau pendungan. Ono kabeh pokoke. Oke, dari Pak Pak RT, RT, Pak RT, Pak RT. Nggih, Pak RT. Pak RT beri, Pak RT, Pak Pak RT. RT pripun monggo. Aturan iki. Jenengan apa badhe jembeng kula Pak RT? Jenggleng. Gleng. Nggih niki duda. Nggih. Oh alhamdulillah Pak RT sugeng tetep pangan. Ah. Oh ya padha lanange lho ora apa-apa ora nek meteng. Pak RT, Bisiki kowe apa, Jo? Pak RT. Mantun kula ngambung jenengan ucul jenengan benakne, Pak. Pak, jenengan benakne. Jenengan benakne, Pak. Ampun Pak iki iso mbledos. Kok ya rumah samu mercon. Anu aku sing jenggleng, Heeh. dirimu sing tak jenggleng, Pak Hartono sing bawa. Oh, caca. Nggih. Pak Hartono kemunggah karo Pak Karti. Enggak. Ah, jenengan iku tak. Niki Pak Hartono. nenteni. Kok Pak Hartono? Niki sapa? Oh, ibune Cungatan. Oh, ibu sing ulang tahun. Apa to niki? Oh, Bu Dinar. Jenengan Alah, jenenganku apa to, Mbak? Meniki mboten apa-apa. Ikhlas saestu. Alhamdulillahirabbil. Mugi-mugi balike saya kathah. makane Aldi. Oh, makane Aldi. Ya Allah, plaris. Alah. Ala banci kok sawerane akeh. Niki anu ngapunten kene sapa iki? Presiden. Nah, kene admin. Nah. Hmm. Nggih kula niki nek perkara dhuwit wis tak wene Caca mboten nampi. Aku ki wong wedok ki ya apa to Mas nek dhuwit saweran ki ora butuh. ora butuh kanggo. Alo duit. Langsung transfer jret. Oh ya, lah kuwi padha ae. Pak Kardi mau sing nyuwun nomere Nggih sampean. matur sembah nuwun, mugi-mugi mboten luka saya kebal. Amin. Monggo Pak Har badhe Monggo, Pak Har, bawa. Nggih, sepinten Kang Mas? Ngenteni Pak Har, Pak Har. Pak Har. Nah, kae luar bawa. Oh sing bawa Pak Har. Nggih. Alhamdulillah radik ringan. Heeh. Wah, iki kok. Salaman sik. Nah, Ki Pak Har karo Bu Har. Iki ya termasuk tokoh RT 7. tokoh RT 7. Walah monggo. Nggih, Monggo Pak Bapak. Har. Nggih, niki sing teng klenteng winginane. Nggih. Padha lanange ra salaman to, Pak? Ora. Kaya alah nggih Bapak. Nggih, sembah nuwun. Matur nuwun, Bu. Aku urung dhewe. Sembah. Oh iya. Ya, rata Jo iki mburi untuk duit untuk amplop. Heeh, jeh rata tenan. Tukang son njaluk piye? Ini rabi bansi sik. Nggih, sembah nuwun, Bu. Alhamdulillah. Laris. Lebokne kene neh. Alah. Kok iso dijojoh? Monggo tasik kotong niki, monggo. Bawa Pak Har. Saben bengi Manohara sing mumbul nek ngono iki. Mike. nyawang Biasane jenengan swantene apik RT niki kok kaya ndredeg lho, Pak. kenang Ben terus e Pak rasa omong. Ayo Mas Jolang. Mumbul. Ayo. Endang. Pak Har pengen jajal. Mboten. Pak Hal ki ngingeti aku kiri-kiri kok karo jajal. Kiri-kiri ke yen Yen mamajan. alus. Manohara diajari Pak Har diajari. menganggo Pak Har sepat sandale anyar. janur kuning Mumbul. Oh.
Alon nggih, Pak. Bang wae weton Tarik napas dulu, Pak. ono Awakmu rontok Apa, tengah. Cik? Setopak, oh, setopak. Sampai kok kaya bis sarang tayu wae ora nganggo mendek iki lho. Yo ben. Terus, Pak, terus. Bar nih, terus. Aja sampai mandek terus. Pacitan asarawi Aku ya ora mandek kaya Pak iki mau aku mandek. Ayo Pak, langsung Pak. Tintingane ben ditata, jenenganku terus nembe nembang kok koyo Ngeten lho, ngeten sak menten lho, Pak. Ya, monggo. Janjine ora Terus Pak, monggo lanjut. Panas udan udan Halus Pak, halus. Aling-aling. haling capek Oke Pak, lanjut terus. Rasa apa iki rasa bergerak. Lanjut Pak, monggo. Anak kunci to. wadon Jare bendang bar mau. Waduh. Nggih, leres. Kepun sanggatene niki, leres. omongane siji-siji siling jenang lali tegulane aja lali alamane salate ino manis banyu tepuk tangan kagem Pak Hartono. Wis Mbak nuwun nggih, Pak. wis dibawani caping gunung. Sandale anyar, Mas. Kok yo ora apa-apa wong jenenge Pak Ari saking semangate. kok. Sandale anyar barang yo. Saking semangate nembang ora nganggo mendek. Jarene bendang bar. Wah, Pak Har, tahun ngarep kudu mun pinter nggih. Lah kok kira kurang pinter. Lah piye wae ora mendek belas kaya. Aku ya. Caping gunung ya, Nggih. Manara. Sampean sing nembang karo beso di garap tayub. Nggih. Jahat, tayub ditata karben guyub. Yo.
Matur nuwun, caping gunung sampun dipun pinangkani. Kagem pemanasan. Nggih, sembah nuwun. Pak Harto, Pak Har iki ora pemanasan, panas tenan kok. Oh, la. Alah Mbak Pre, monggo. Nggih, monggo. Monggo mriki. Walah nggih. Sinten melih menika tamunipun Mbak Pre kalih sinten? Pak Kardi wae pundi Mas Jo, Pak Kardi? Oh, Pak Kardi, monggo. Wah, Mbak Pre, Pak Kardi, Pak RT. Mbak Nuwun. Monggo. Oh, padha lanange mboten napa-napa nggih. Monggo. Wah, Allah sembah nuwun lho, Pak. Plaris. Dalem. Pripun Bapak? Insya Allah rencana besok mau dateng ke sampean. Ya Allah. Dinggo ganjel truk. Dalah, tak tenan to. Ogah aku kok nggo ganjel truk iki lho. Sesuk niki Nggih, kula nek ningali teng TV niku ya Allah Mbak Manohara cantik sekali. Basa asline wek. Ora Mbak. ora asline tetep. Wingi kula saking Ngawi kepengin mampir teng Madiun. Monggo jenengan mampir Pak, monggo jenengan mampir. Mas, Iya to. Aku asmane Bapak sinten to, Mas? aku bingung kok, Nduk. Ya apa? Iki yo ngene kowe yo ngene kok. Lah ya aja-aja ki ya banci, Mas. Ora. Ora ya lanang asli ya. Ketok kok gak rangkepan kok, Mas. Lah iya. Asli iki. Asli nggih, Pak. Nggonku ya asli. Asli nek lanang iki yo. Lah aku ya asli lanang biyen ya sunat to aku. Lah iki tau nggoku Mbah aku Rembang. Oh, ngoten. Aku tasih agung tapi Iki saking ngefene karo jenengan yo. nggih ngefans sekali. memang. Alhamdulillah menika kagem grup napa? Monggo grup mawon nggih. Monggo, Mbah. Ini nyetik kelompokne admin. 20%. Ah, Ya Allah, nembe niki kepanggih kalian Mbak Manohara. Ya Allah Gusti. Badhe nembang Mumpung Bapak, badhe maneh kula ya Badhe Allah. nembang napa monggo Pak, badhe nembang napa? napa? Jenengan Bagian. kula niki kula jambalas ngoten pripun? Saged trimane jam. Ya Allah. Mas. Mas Jolang. Lah padha ayune. Mas, Mbak aku wacana Yasin sih Mbak aku, Mbak. Mas Jolang. Iya lah. Aja-aja ki mbiyen ya mantane banci. Ora saiki wis insaf. Aku sandure kok, Mbak. Oh, ngoten. Ah, ya Allah, ya Allah. Iki Ayo sih. Kang Mas, monggo Kang Mas. Jambu alas nggih. Kok trimane Mengko nek jambu? menawa salah ya diwarai ngoten. Nggih. Mboten ya napa-napa to nggih. Nggih. Sepuntine sing kathah nggih, Bapak Ibu Pak RT 7 RT 3. Saya sangat bangga sekali dengan RT 7 RT 3. Alhamdulillah cuma sa RT bisa nanggap wayangan kayak Lah, gini nih nggih, luar padahal- biasa. Padahal desa mawon mboten saged Ah nanggap nggih mboten wayang. saged saestu niku Mbak Manohara. Umpama Mas, kula mboten pani dadi bojone Mbak Manohara. Aduh. Menawa kok sarungan terus, Pak. Weh, lah kok ngoten to? Lah tunda kajatan. Mas, pengen dadi bojoku. Iya. Lah terus dilebokne ndi, Mas? Nek omong go sing apik. Rungokno to. Piye? Aku tak ning aku niku tak mikir sih aku. Bingung aku. Aku dhewe yo bingung. Aku lah iso. Kang Mas, Iya, awake dhewe jajeng. gak cabut bojoan Kang Mas. Iya garwaku sing ayu Langsung dhewe. keplekno, langsung Paribasan ken njaluk Mas Pices Rajabrono pun Kakang pinangkani. Saestu Kang Mas. Wonten njaluk medune lintang kelawan rembulan diajeng dan garwane wong siji. Langsung keplekno yo. Iki Jo. plek lho. Di MC ni. Oh. Kayak palapa ngono lho, Mas. Ayo ki. Ayo, ngomongnya gentenan ben ora tumbuk-tumbuk, bingung aku lho. Bingung kula dhewe nggih melok bingung, Pak. Ayo Jo, di MC ni, jambu alas. Sitok Jo. aluminium, sitok alam boh iki. Alam gaib. Ya. Oke, malam hari yang sangat berbahagia. Base Karang Gede saiki. Oke, Nek, malam hari yang oke. Nenek Gedingkas. Oke. Nah, wis pas. Oke, malam hari. Walah kok ya sing penting Jainul karunan Jainal. Wis. Ayo. Napa, Jambu Mas? alas, Jo, Jambu dados. alas. Yo, Mas Raga. Ngefans sekali kan. Matur sembah nuwun. Piye Mas Jolang?
manis-manis rasane ana jastila anteni randane akeh lingan manis eseme anjir kelingan ramah gemuyune atresna lan kasih kasih sayangi karepatiku dadi indahane goyang dong Bu alasa kulite ijo asing dikagat wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Membawa janji harus hidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni membawa janji harus hidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas di manis-manis rasane anak jandela tadi randane kelingan manis sesuai anjur kelingan ramah kembuyune atas nolan kasih kasih sayangi karepatiku lakon dadi bojone matur suwun Terus- Mas sinten to menika asmane Edi ku nek awan Mas oh nek awan dhewe Nek awan Edi. Edi, lah nek bengi Yeyen Mas aduh kebacut alah jebule alame padha. keblondrok tibake padha wedoke Iya iya. Monggo Sembah terima nuwun, kasih sembah sekali nuwun. matur nuwun Mbak Nuwun sekali Makasih Mbak. Insya Allah nanti saya datangkan ke rumah saya Mbak Manuhera. Sembah nuwun, Mas Saya Edi. ngefans sekali dengan Mbak Sami-sami. Manuhera. Ya, terima kasih. Maaf untuk RT 7 dan RW Tiga. RT 7 RW 3 ya. Ya. Saya sangat berterima kasih sekali. Ya, terima kasih. Cuma satu RT aja saya kayak gini. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih. Terak sak RT wong sugih tok Mas isine. Matur nuwun Pak Di, nggih sembah nuwun Matur gedhe nuwun. liyane. Nuwun. Oke. Alhamdulillah. Nggih, Pak Edi. Oh, alah. Ya tau kamu wis nang kono. Oh iya. Oh, alah et. Sembah nuwun lho Mas Yeyen. Pak Mas Edi. Edi. Oh iya. Nggih, Sembah mriki enten nuwun. layang meneh. Layang meneh. Alhamdulillah, layange akeh men. Lah iya, panyunan saking Pak DMW Doro Payung. Nggih. Menika nyuwun wah tayub, wah iya. Tayub. 8-10 podang kuning. Ya. Nah. Saking Pak Demel Pak DMW. Oh iya Pak DMW. Oh iya. Doro Payung sing nembang Mbak Eni. Wah request Mbak Eni, Mbak Ima. Pokoke niki tayub niki Mbak Eni. Heeh. Mbak Manuhara saged lenggah rumiyin. Oh, mungkin mboten napa-napa. Kana Beneran. anu ning alun-alun. Golek apa? Ayo sapa ngerti nek awakmu pengen es teh. Mbok kira aku begenggek apa? Ora kok. Wong kene iki wis tobat barang kok ya. Iya, percaya. Mbak Manuhara saged mimik-mimik rumiyin. Mimik ngene sinten? Genmu dhewe kuwi. Kula mimik botole. Wah. Kula mimik botole jenengan niku lho. Sembrono. Niku lho. Iku sono dungane. Oh, Mas. Liyane dalang sing mimi kuwi semaput. Kene Mbak Eni karo Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Jumeneng kene ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Cangi. Menika hebat luar biasa warga RT 7 RW 3 mapan wonten Langgen Harjo mriki. Ndongake napa dhateng warga mriki Mbak Eni? Nggih mugi-mugi warga RT 7 Pitu. RW 3 tansah guyub rukun. Amin. Bangun desane mugi-mugi tansah maju. Ketoke kok Amin. ngono, lakone Nggih. Indra Parasta, Binang Indra Indra Prasto. Prasta Binangun iki ketoke RT-ne kok ape dhewe iki. Ya ora kok Ya arep ora arep. to. Mbak Ima ndongake napa dhateng warga RT 7 sing kompak kaya ngeten iki Mbak Ima. Nggih mugi-mugi warga RT 7 RW 3 tetep kompak, tetep Amin. maju. Amin. Mugi-mugi rezekine kathah, benjang Amin. warsa ngajeng saged nimbali Pak Igit malih. Amin. Pak Igit tok ya. Ya Pak Igit sak rombongan. Lah ya sak rombongan. Nek Manuhara mau ape ditekakno Pak Edi ape nggo pakan iwak. Lah nek iki wong loro iki wedok tenan, Jo. Asli lho. Lah kowe tak wene kesempatan kowe gandrung karo Mbak Eni karo Mbak Ima. Sik to Mas, sampean kok iso muni wedok tenan ki berarti ngenyek aku. Lah piye? Lah kono wedok tenan kene wedok palsu pra ya gurih aku. Aku ki dikom banyu anget diwehi uyah ngene pra ya gurih ya Mas. Lah ya sing icipi ya jolang piye Jo guri ora Jo. Alah wong loro Pak kula mboten telas kok. Masa rantek lho Mas. Lho, aku ki dipangan wong sak rombongan ya ora apa-apa lho rantek lho. Ora entek utuh. Ayo nek arep pangan. Ayo. Kuwi Yogo-yogo sing lho. seneng niku sing gender. Amin. Lah sing gender pun mboten gadah waja niku. Lho sing utuh lho kuwi. Masuk jajal Mbak. Iya, Mbak. Ini Mbak Eni dibawani podang kuning sik Mbak Eni. Oh nggih. Ayo awakmu. Awakmu dhuwur sithik wis kembar Manuhara. Kok iso kembari lho. Semok. Sekei kok kembar. Omong melu omong. Semok iki lho. Pak Igit. Kowe iki meneng ae sik jolang ben omong. Mesti mancing-mancing kok. Mikir pateni sik Gus ngono Anu, tukang sone pateni. Sembah nuwun Mas Takim ya hadir sekalian Bu Takim. Mas Takim sing nggurine mixer kuwi biyen supirku Jo kuwi. Oh nggih to. Weh lah Mas Takim sadurunge sul ya Takim kuwi. Oh pasirotol. Ora nggo sirotol. Mas Takim. Kakak, sebutane kakak. Ya. Nadyan Mbak Eni ya. Mumpung ngene Mas Budi SP barang ya. Pak Wanto barang. Monggo. Nadyan wujud temung peksi Ditembange karo mlaku alon-alon. Nggih. Mesrane. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Kacang buak kirik Mas. Mbok aja ngenyek to kaya ngono kok kirik. Lah apa Mas? Ambumu wangi tenan. Piye? Barang bintang tamu mau ambune menyan kok. Lho kowe ngenyek Manuhara kowe. Manuhara kok padake demit ngono. Mboten majake Pak Igit. Mirip Sembrono. Heeh. Genti Mbak Ima. apik. Ayo. Halus. Halus manis nengsem make. Upama padha legane kowe milih sapa Jo? Mbak Ima apa Mbak Eni? Nek kula ya wis masih piye-piye tetep milih sing Mbak Ima to Pak Igit. ngono, Mas. Rejengane apik kok ngarep yo ayu, kok nguri yo. Wah, nyenengke. Sik to Mas, aku Lah ning aku lho kene lho. Mas. Kurang piye aku lho. Melenuke kaya ngene. Isih mlenuk Manuhara. Manuhara aku seneng Ima pokoke. Aku ora nggawa mic aku. Oh iya, ora komik. Ayo Dek Ima neh, Dek Ima. Aku cekeli ya Mas. Oh, cekel ya. Wis ngene kok yo.
tambah manis toh Mas. Masa? Katarak. Saya manis, saya manis. Masa? Tenan loh Mas. Tapi meripatmu gak loro toh? Oh gak, tambah manis sih maksudnya kok tambah ireng ngono lho. Yes. Ora ya. Sone kaya. Ganti Mbak ini. Ora mbok entekno. Ora yang gentenan. Oh wis dintekne mano harap mau. Aku wis muak wae wis. Alah gayamu. Ora ketemu sediluk kowe yo WA. WA-ne Mbak ini piye? Duka mboten saged nulis wonge Pak Igit. Lho, ning HP mos ora iso nulis. Mboten, mesti nek WA iku angil ngartekke gambar ndas. Gambar piye? Ya mau balas. Nggih kula bales. Piye? Oh, mriki to ndrodos ngeten iki. Menangis. Nangis aku. Alah. Iya. Goleki ora usah nyenggol-nyenggol to. Gayane. Telek. Kowe iki mbok sing mesra ngono Jojo. Kaya ayu-ayu dhewe. Wong ayune ya ayu mah. Ayu perkara rupa ayui maning angete anget Mbak Eni tak ngandani kowe itu. Masa nggih Iya. Lali ye. Ndek ngindokem tak kempit kisut. Saking angete. Kuwi lho, Pak Sigit wis tau ngrasakne anget kuwi lho. Lah nggonku ya dikempit padha kisute ya aja ning. Oh kesuwen kowe iki Lah tekandani. yo aku keturu kok. Lah keturu wong gurukan kok. Keturon kok keturu. Ya. Gendhi kowe aja sing nembang ben ketok nek dagelan ya iso nembang. Oh. Non Goleki iya. si podang Mas, aku ora maido, suaramu apik, nang nek nyuwaroi biasa wae. Piye? Ora usah karo arep ngidu ngono to. Nembang ya nembang, ora usah nganggo ngidu. Arep ngidu ngono barang. Iki ora perkara ngidu. Lah piye? Lambene nututi untu ngono lho maksudnya. Parep muni merongos. Oh iya ya, lambe kok iso molur ngene lho, Mas. Lah ya pas to, aku kedawan untu kowe kurang irung. Dadi wis pas ya. Pas. Alah, wis seneng aku tenan kowe. Iya. Alah, kowe gelem mesti. Nah, aku ya karena kowe. Alah. Kok alah-alah kaya nesu kowe. Aku jane gah aku seneng. Jarene mbiyen Kak, sumpah hidup semati karo Mbak Eni. Sehidup Lali yo. ora perkara lali, sehidup semati iki mbiyen awakmu jek cuwilik. Saiki modele ngene mati dhewe ngono. Kejeme ra Mati karuan. yo dhewe piye sia-sia men. Ora, ayo Mang. Kalau sarungmu sik nang omahku. Lho, tau sarunge kerene Dek sampean. wingi bubuk bareng, Mas. Kowe ngono. Saiki sia-sia Ngono mainmu, Jo. Ana sing enom terus sia-sia karo aku. Masamu lho, aku iki wong wedok biasa lumrah, tetep duwe lara ati, Mas. Sakit hatiku mbok duakan. Iku senengane Pak Jai. Kene lho. Nah, ngene. Ati iki ning dhuwur kok Ati ning iki isor. ning dhuwur kok ning isor. Banget larane. Kan lorone. Ganti Mbak Ima, Mbak Ima. Ayo Mang, aku nyawang rene padung ngono kaya ketoke. Nek nyawang Mbak Eni kaya apa? Rasane ning kene kaya ning kandang kebun. Kayamu lho. Nek nang kandang kebo ya mau loro no. Ngeruk letong. Sik. Monggo Pak Ketua. Oh, Pak Nawi. Ya. Matur suwun. Pak Ketua niki napa Matur kok ngeten sembah. barang. Ampun nangis nggih, Pak nggih. Lah ngeten lho, Pak. Lah di blocking siji. Lho, lah aku sing blong malah. Oh, nggih. Oh, nggih, Iya, nggih. iki kok sing aku sing blong iki piye? Wis to santai, awakmu ku santai. Iki wis ana dhewe awakmu. Lah ya wis. Ana awakmu sono dhewe golek. Nyomi, aku iki setorku tetep nang nggone mami kok. Wah, lah awakmu saiki ndek mami ta? Iya lah, Ke. Lah iki ya padha ae. Oh, iki ya mungkin aneh. Sik. Lho Mbah Kardi. Oh niki sing paring Ya iki Oh, Pak Mbak Kardi. sing duwe pabrik dua kelinci. Dua kelinci kono ki Mas pabrik kacang. Lah, mbuh aku hampir kepethuk ning kono terus. Wah, sembah nuwun, Mbak Matur nuwun. suwun Mbah Matur Kardi. nuwun. Mengke joget to Mbak Arti. Mriki riyen kok joget bar iki joget jeneng. Ikete dicoplok kan kita. Lah, Aduh, gila
Gila. Jos, niki sing nom-nomane main sinetron sing dadi Kian Santang nggih niki Bapak. Tepuk tangan RT 7. Lakon dicukur tenan Jo. Nggih. Syukur tenan. Angger lakon wayangan Pak Sigit cukur gundul. Sadar berarti nggih. Nggih. Sadar tenan. RT 7 ora kena nggo cepete ora kena nggo geme-geme. RT 7 mun stempelan kok. Terus Mbak ini. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi Tambah neh. Matur nuwun. Beso bareng iki beso bareng nggih. Pak RT pundi Pak RT? Pak Nur. Pak RT. Pak RT dereng. Pak RT mriki monggo. Beso. Dadi dingge pengeling-eling Pak RT mriki. Kersane mlebet ing ngene Pak Sigit Channel. Nggih. Menika nggih salam saking kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Bojonegoro. Selalu nyimak salam kagem Pak Utomo Kudus, Pak Wanto kang nubar wonten lokasi. Nggih matur nuwun Pak Kasir Jambe Kalitidu. Saking JJL Bojonegoro. Napa? Jagat Jenar Lovers Bojonegoro. Weh. Nggih niki bocahe melu jagat niki. Nah. Enggak, Pak RT. Pak RT mriki Pak RT. Pak Purwoko Pangestu nggih nyimak. Oh nggih, nggih. Mas Koko, wah iya, nggih. Coba podang kuning nggih, podang kuning. Ah, ngono Pak RT. Pak Kardi. Pak Kardi, heeh. Pak Nggih, heeh. Podang kuning. Buka saka vokal. Oh, kalih niku ingkang nyuwun Mbah Nawi, ya. Pak Nawi, Pak Ketua Panitia. Nggih. Pak Nawi kersane nderek ngetikane ngoten. Nggih. Monggo Pak Nawi. Heeh. Buka vokal Mbak Ima, yo. Mbak Ima menika jaritipun pikantuk napa niku sponsor saking Pak sinten Mbak Ima? Nggih, niki minangka pratandha menawi mboten kok cuman jarik Solo dan Jogja, tapi Kabupaten Pati juga mempunyai batik sendiri, namanya batik bakaran. Batik bakaran. Matur nuwun. Monggo Pak Nawi. Nggih. Ngersakne Pak sinten wae? Oh nggih, Pak Sutam nggih ngersake imbangono katresnanku. Oh nggih, nggih. Monggo Pak Nawi mriki wingking. Ah, nggih. Yo buka vokal Mbak Ima, udang kuning. Heeh. Iso awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggolek isih tak sayang mopeng-mopeng terengganku ora krasa iso awan nganti Pak Nami lho gaut besar. Dewe ngalih pintu
kijing miring Mbak Eni. Kijing miring Mbak Imang, kijing miring sendok para kiru-kiran. Yen rakyat dadi pikiran ayo mas, kijing miring ayo mas, kijing miring ayo milambo-lambo, ayo meyen nuju kamu. Sampun galing mas wayang ikun to seki gawe kayune jati mbak eling mas jaman semono Aduh, Bu pinter besar jebule nggih. Nggih. Ah, Oh nggih. Wah, iya. lali gawa sandal. Dari Pak Suwidi. Oh, alah, ngersake napa Pak Git? Ngersake Mbak Manohara. Oh, nggih nggih. Lali janjine. Iki dikon ngomong wisan. Wis. Kamarku nek ora. Beneran wong lunas kok. Yo gentenan wae Iya juga lah apa-apa Mbak. Mas. Suwante aku malah enteng kok. Kene kene kene. Kene. Kune tinggal, kune tinggal. Piye-piye? Nganggo sing iki wae. Saking Pak Suwidi. Pak Suwidi. Napa? Lali janjine. Lali banjine. Janjine. Janjine kok Lah ya banjine. janjine banji. Aduh. Monggo lanjut mawon Mas. Lanjut wonten pundi? Lagune. Ya iya. Langsung lagu mawon pun sah omong. Durasi. Lah aku Nesu. Lah aku ki malah seneng lho rumasamu. Cakon nesunan. Sing penting wis lunas. Ayo Mas, monggo. Ayo lali janjine coba kaya apa? Ayo Mas Rangga. Yo. Ayo. Mangga mangga mangga. Ayo sayang, ayo.
di mana anak kambing saya? Tak SMS rambalesi. Yen tak telepon malah kok pateni. Kambing ditabrak. Ayo bangun negarane. Matur sembah nuwun, Pak. Mbak Kardi. Mbak Kardi sing ndi sing gundul. Iya, ya Oh, aja layak gilap. Sembah nuwun, Pak. Alhamdulillah. Saking senenge nanggap wayang. Tak wene anu, tak wene gremone. Wis gowen sik. Mamine, anak tak buah kene semono gremone. gedine. Mue yo sih mulo angger jam 4 sore ngobiak-obiak anak buah. Ayo adus. Oh, ngoten. Ayo adus. Ayo. Jane Buyun iki kalih Buyun jane duet niki. Jana-jane kowe ning endi? Aku lakeno sajak nyupi yani. Hatiku sujana kowe kencang karo wanita liya. Oke. Menika Sampun. saking Pak Suwadi kula mau. Pak Suwidi nganti Pak Pak. Sumidi matur sembah nuwun. Lali janjine kali Bengawan Silugonggo. Nggih. Iya.